Hadirin wal hadirat rahimakumullah, memasuki acara berikutnya yaitu pengajian oleh Bapak Kiai Haji Thoyfur Mawardi, Pondok Pengasuh Pondok Pesantren Darut Tauhid Gedung Sari Purworejo. Kami persilahkan. Wa syahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa syafiina wa qurrati a'yunina Muhammad. Al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabak, nasir al-haqqi bil-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du. Para sedaya kang hormati langkung-langkung panjenengan Bapak Bupati, Bapak Bupati Haji Mahmud Zain ngawiyaken. Wabil khusus panjenengan al-mukarram sahibul fadilah Al Habib Umar, Al Habib Akil bin Umar Al Qutban ingkang kula dereki al-mukarram Al Habib Abdul Rahman As-Sakaf ngawiyaken sopor habaib sedaya ingkang sangat hormati. Para pejabat pemerintah, para ulama, para rombongan hadroh sing malam niki sak Kabupaten Purworejo Habib Mustofa Kempal, mugi-mugi sedaya pikantuk syafaatipun Nabi Agung Muhammad SAW. Mugi-mugi ingkang rawuh niki termasuk golongan pecinta Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi ndika yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba, akan dikumpulkan seorang peserta yang dicintainya. Ngoten, jadi wong dikumpulke karo sing mbok senengi. Seneng Kanjeng Nabi, muga-muga sok nek nang akhirat kumpul Kanjeng Nabi, Allahumma amin. Niku hadis Kanjeng Nabi ngendika al mar'u ma'a man ahabba atau yuhsyaru mar'u ma'a man ahabba. Wonten setunggaling cerita kula diceritani guru kula Syekh Muhammad. Tiang Turki nulis Quran gedhi-gedhi. Kono kiyambakipun wis tuwa. Dipun waos setiap hari. Pasan pun diwoco, setiap hari woco-woco. Kiambai pun sepuh, badai sido wasiat. Nek aku mati, Quran sing tak woco bendino tuliskan kuiki, tolong pelok pendemaku. Tolong pelok no pendemaku, aku ngarep-arep syafaati Al-Quran. Wasiat ngeten. Estu tiang esito anak-anak kumpul rubukan bapak wasiat nek sito Quran kon melok dibendem pi anak-anak kabeh jawab setuju semua pun Quran melok dibendem wonten Turki. Tahun setelahnya niku putrane haji wonten Mekah ziarah Kanjeng Nabi teng Madinah. Dadaan Quran sing dipendem teng Turki niku beb wis nang toko Quran nang Madinah. Quran sing dipendem nang Turki kuwe wis didol nang toko Al-Quran, toko Mushaf Syarif teng Madinah. Kan tulisan tangan gedablek gedhi wonten niku anake paham. Lajeng putrane takon karo sing jaga toko, "Pak, jenengan kok iso-isone di Quran iki sing pundi?" Ngoten, "Pak. Pak, jenengan kok saged gadah Quran iki saking pundi?" Dijawab, niki kula tumbas saking tiang sing tukang ngeduk kuburan. Bagaimana? Kan teng Mekah Madinah niku sebelum 4 bulan haji kan wis
menyiapkan kuburan-kuburan, siapkan nek musim haji. Jadi musim haji kan kadang-kadang sedino 100 barang ke Mekah. Gari ngelebokke. Sedino 80, 50 gitu. Gari napa? Ngelebokke. Muka Medina ngoten. Persiapan kuburan. Anjuk tiange sakniki tesih gesang. Oh, nggih woni kene tuku gak seminggu-minggu niki kok. Ah, cobi. Kula jangan ternet dengan tiang kolowau. Terke duki tiang kolowau kepanggi kali nggo Qurane takon Pak sampean nggo iso oleh Qurane iki saya budi Pak. Oh kulo nyambut KWD tukang ngeduk kuburan persiapan musim haji. Dataan pas ngeduk kuburan wong kuburan iki kulo niku kaya kaya kamar Pak. Ping jeruk dhuwur niku men dibuka watune ngoten wis ketok. Ya sekali-kali nek haji delok teng kuburan niku. Utawa melok ngubur mayit. Basa ngoten ngeduk kuburan, buka kuburan kok ana wonge foto ana Quran nang dhuwure. Njuk tak cukup. Mungkin butuh duit didol terus saya baca mawon. Cobi kuat terne dengan tiangnya kalau mau diterke tengbake, wonge bapak nesing dipendem tu terki wes pindah tengbake, wes STMB menunggu kiamat mungkin ben cedek karo kanjeng Nabi jajar. Cocok ngendikan Nabi, yoh syarul mar'u ma'aman ahabba, utawi al mar'u ma'aman ahabba. Kulo jenengan sering maca selawat, mbuh sim tuturor, mbuh berjanji, ngetok keleh sering maca kalimat ya Nabi salam alaika, ngetok ke nek kulo jenengan remen datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muga-muga sok nang swarga saged sarang-sarang, Allahumma amin. Biyen niku jaman isih jaman unta. Kula cita guru kula Said Muhammad niku nek rejep wong-wong padha suwan teng Madinah. Kula menangi nek rejep suwan teng Madinah biyen guru kula Said Muhammad niku nek rejep santri-santri kabeh jek suwan teng Madinah. Mboten santri 2 bis, mboten kadang 1 bis. Mangke teng Madinah sawulan bulan Rejab, Rajabiyah. Jadi Rajabiyah cara makan niku ziarah kanjeng Nabi di bulan Rajab rutin. Yuk tengriku ngaji, temudina ngaji. Lah zaman isi zaman unta. Niku unta-unta nika setengah sida kalau nonton wasalat mimma jami'iha sahaib. Nonton salat mili saking luwe unta apa sahaib. Nonton mendung banyu mendung moto sing diupake mendung metu mendungan metu apa nih metu udane nek moto metu banyu luwe masak niku unta-unta niku teng Babu Salam sing nunggangi untane suwan nang lebet ziarah kanjeng Nabi unta do nangis teng Babu Salam wasalat mimadamiha. Kono rindu satu tahun belum suwan Rasulullah sehingga unta-unta suwan Rasulullah bulan Rajab ketok rindune ketok kangene kali kanjeng Nabi sehingga teng Babu Salam unta renteng-renteng do nangis kabeh. Itu arti wasalat mimadamiha sahib. Kulo nyitane ngoten sing aneh maneh. Kadang-kadang kan majikane niku kan ora di duit, ora makat ya budina. Ngono gitu. Bu ono alangan bulan Rajab tidak pergi ke Medina. Niku ontone do mangkat dhewek tanpa dikendalikan tanpa tonggo supir. Ngoten niku mangkat tahu alamat mugano ono kata-kata faqaitu syauqiha lil hayyi jazim. Mugano fadak jaz berdimami fadak jaz berdimami tinggal lo siro karena jaz berdimami kecuali sehingga gue narik zimam dari tinggal nih tinggal ke
sing apa jengane jadi ora nggo kendali itu gangi ora fadak jazmazimami yo asuha faqa itu syauqihal hayyi jale wa masyaallah masyaallah. Jadi unta-unta bulan Rejab nek nganti majikane mboten tindak tengen Rasulullah untane makan dhewek insyaallah. Nek unta wae cinta karo Rasulullah ana wong nyebut nama Rasulullah ngentokke ngoten Pak rasa cinta dan Rasulullah kok dibitah-bitahke pancen wong rasa nang Rasulullah nggih mboten ah ngoten niku kula njenengan padha nyanyi-nyanyi reneng isyad nyebut nama Rasulullah ben dianggap seneng dening Rasulullah baca shalawat Rasulullah kok dianggap bid'ah ya ojo kaget memang orang yang tidak senang sama Rasulullah ngoten niku karena monggolah muga-muga kula njenengan teng donya niki seneng Rasulullah sering nyebut nama Rasulullah sering baca shalawat Rasulullah sing Rasulullah ngendika terus pundi inna awlan nasi bi yaumal kiamati aktsaruhum aliyah sunatan sak temene paling utama-utamanya manusia bagi aku Rasulullah yaumal kiamati besok di hari kiamat aktsaruhum aliyah sunatan orang yang paling banyak baca selawatnya sing paling akeh maca selawate sok sing paling utama bagi Rasulullah dekat sama Rasulullah muga-muga ahbabul mustofa teman golongan orang-orang yang banyak baca selawatnya sok diutamakan oleh Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga bahagia besok di akhirat. Amin. Ya Rabbal alamin. Cita seneng Rasulullah. Niku kathah sangat panggih. Ni wong senenge nang ati, seneng nang ati. Nang lubuk hati panggih. Njuk zahire ketok nyebuti. Lah wong sing tulus hati kono seneng Rasulullah. Betul-betul seneng Rasulullah. Biyen niku wonten Syekh Utbi. Syekh Utbi niku sare wonten Raudhah. Dalane pas wiridan teng Raudhah, Raudhah niku napa nggih Rasulullah ngendika ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Antara rumahku dan mimbarku niku Raudhah pekarangan seko pekarangan-pekarangan surga. Syekh Utbi iki ngantuk. Tau Raudhah niku ngantuk. Pasar ngantuk, ngantuk, ngantuk. Kok ngimpi ketemu Rasulullah. Ya Utbi ilhaqil Arabi wa qul lahu innallaha ghafarolah. Ya Utbi tututono wong Arabi lan omongono nek Gusti Allah wis ngapura nanggar wong Arabi. Wong Arabi ki wong desa. Kalau sampean banyakkan wajah-wajah desa. Ora apa-apa penting senengi Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Ini Arabi wong desa. Jadi Syekh Utbi niku ngimpi ketemu Rasulullah kon nututi wong Arabi kuwe. Juk kon ngomongi nek wong Arabi mau wis dinapura dosane dening Gusti Allah. Grekah goleki wong Arabi mau. Kan potongan-potongan wong desa karo wong kota kan beda to. Ketok potongane rak sia rak gaya-gaya tetep ketok desane. Wong desa niku potongane di duit ning kadang-kadang duit akeh. Nek wong kota senajan ketoke gaya kadang-kadang ndak punya duit juga. Niku goleki potongane kok nyuklut wah iki Arabi. Ayuhal Arab, saya ingin tanya, kau tadi ziarah Rasulullah? Iya betul. Baca apa depan Rasulullah? Ora kondo aku kan Rasulullah golek isiro, juk kon ngomongin iso dingapura dosane ora. Ning takon sik iki Arabi ki mau copo kok iso dingapura dosane nak ngono Pak. Ayo lah Rob. He Arabi istiqra amama Rasul. Ngoten. Apa yang kau baca di depan Rasulullah? Jawab Arabi, kula mboten maca napa-napa. Ming kula niku kangen sama Rasulullah. Jengah-jengah Rasulullah
kula matur dhateng Rasulullah kali membawa ayat. Kula matur ya Rasulullah jiktuka bidzunubin katsirah. Cara guru kula yang ngoten. Nek teng kitab nika jiktuka mustaghfira. Ya Rasulullah kula suwan dhateng panjenengan dalam keadaan minta ampun. Kranten Allah Subhanahu wa taala sampun ngendika dalam Al-Qur'an Karim. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Sing artine kula langkung, walau annahum lamuna setune manusa idzalamu anfusahum tatkala mereka menganiaya dirinya, manusa-manusa sing padha nganiaya nyang awake, jauka gelem suwan nang sira Muhammad, jauka gelem sira, gelem suwan nang sira, yo nang ngarepe sira, nang ngarepe Rasulullah, apa yang diminta? Kedudukan? Tidak. Uang? Tidak. Cewek yang cantik? Tidak. Apa? Fastaghfirullaha mongko padha njaluk ngapura nang ngarsane Gusti Allah. Wis siji njaluk ngapura nang Allah. Kedua, wastaghfir lahumur rasul kersa nyuwunke ngapura lahum marang wong sing padha suwan sapa rasul utusane Gusti Allah. Dados Rasulullah nyuwunke ngapura dhateng Allah, dhateng tiang-tiang sing padha suwan nang Rasulullah. Nek pun ngoten la wajadullaha pasti orang yang suan menemukan Allah tawaban zat sing akeh menerima tobaté rahiman tur kang akeh welase. Pasan pun ngoten terus pundi le matur ya Allah kalau suan dateng nabi jenengan ya Allah jangan kersa paling ngapura dateng kula soho jenengan Rasulullah. Kula nyuwun tulunglah. Suwun ke ngapura dhateng Gusti Allah. Ngoten ta yo lunga. Jadi, ya Allah, kula suwan dhateng jenengan dhateng nabi jenengan ya Allah, jenengan kersa paling pangapura dhateng kula. Soho ya Rasulullah, jenengan kersa nyuwun ke ngapura kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mengko ngoten ta yo lunga. Mpun ngoten tok. Nggih ngoten niku bisa ngoten niku. Lah pikir pun pirang-pirang wulan kok. Kula niku nembe ngimpi ketemu Rasulullah kan golek jenengan, kan ngomongi jenengan. Nek sampeyan wis ngapura dosa dening Allah. Hah? Kaget. Ngoten iki ya. Muga-muga kula jenengan di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. So kula njenengan sing padha maca selawat niki, muga-muga Rasulullah kerso nyuwun ke ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala sehingga bubar masjid muga-muga ora didosa Allahumma amin ya rabbal amin ya nabi salam alaika ya Allah.
salatin wa salami. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Niko sing kundang Imam Busiri sing aran kitab Berdah nggih, qasidah Berdah. Sing wonten niku wonten wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulim minal ahwali muqtahimi. Niku wektu ngarange dalam keadaan stroke to saniki, trombien kan napa je? Trombien lumpuh. Terus saniki stroke. Rampung ngarang niku muka jeneng kita Berdah ngimpi dikemuli Kanjeng Nabi. Ngimpi dikemuli Kanjeng Nabi. Niku tangi terus waras gagah luar biasa gara-gara muji Kanjeng Nabi. Mboten niku lho, muga-muga kula nyen sing muji Kanjeng Nabi niki sing di penyakit apa wae waras. Allahumma amin. Wonten kitab namanya Misbahul Dholam. Misbahul Dholam niku fitawasuri bi khoil anam fil yaqodati wal manam. Jadi dengan itu misbahul dholam fitawasuri bi khoiril anam fil yaqodati wal manam. Niku usah kitab niku hanya nerangkan tawasul. Tawasul datang Rasulullah kathah sangat. Ana setunggale wong soleh jenengane lali wong Sri Klawacane lali jenengane. Tiang soleh niku kau wong soleh biyen niku kan nek malam Ramadan saka tanggal 20 dugi malam bodho kan padha iktikaf. Wong soleh biyen bib, bodho nek saiki iki mboten. Kanjeng Nabi niku kan badha subuh tanggal 20 badha subuh kan dosa iktikaf medali malam bodho. Wong soleh biyen ngoten. Pas malam bodho niku ora di apa-apa. Wes, sing anake klambi rung diganti, apa blonjo sesuk bodho ya rung ana. Ejal piye? Wong tua kuat ning anak ndak tahan. Pak, klambi Pak. Bu, kanca-kanca klambine anyar, Bu. Wong tua dos pundi jajal? Kan susah. Memang keadaannya ora ada duit. Bapak ini wis tawasul wae, gampang ya. Ya Rabbi bil Mustafa, balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Tawasul datang Rasulullah tok, teng pimaman nangis. Tawasul Rasulullah nangis. Nangis, nangis teng pimaman. Anake sing nangani anake ibuke. Ibuke ya midho sesanto anak jaluk lampiran duwe. Mel nangis, masya Allah, bapak ini nyekel tasbih baik puter, nangis. Tawasul datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilale wong bos nonton bos, suke, awan yang pasar laris banget, balisa ngeblak turu, les. Dadaok ketemu dadaan, mimpi ketemuannya Nabi. Mimpi Nabi, Rasulullah ngendikani bos niki, hei bos yo. Ikon wong soleh, di anak pirang-pirang, persiapan bodoh rungono, jajal masya Allah, persiapan bodoh kabi anak-anak kabeh rungono, panganan rungono, tulungono itu wong soleh, masya Allah pagi, tangi turun gregah, langsung menyat, akon karyawan-karyawan, gawa kain piro takoke jajal wis gawa sing akeh wae ngoten mangke go jago go wedhus begini ku ngoten arak-arak go oncor biyen dugi daleme wong sing ra duwe niku gitu ngoten masyaallah kaget bunyine kaget kono arak-arak go wedhus go pitik go mesin jahit jajal
mikul mesin jahit ngoten saka bakale kaine. Mbah Kiai sing nangis nang juru pengimaman. Ibu e nangis lenyawa anak e ditik lambi. Masya Allah. Dadano tamu ara-ara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah Kiai wonten punyai wonten temudi badhe sowan. Mbah Kiai. Bapak orang tamu akeh banget Pak. Ah sapa? Mboten kenal ning go jago barang Pak. Gue jago, gue wedhus, gue macam-macam Pak. Alhamdulillah, moga-moga Allah paling rezeki. Masa ngoten, bahasa matur, matur nuwun Pak Kiai, matur nuwun Pak Kiai. Terus budi kok matur nuwun, mau keluar dari jamur saya dengan kok matur nuwun sangat. Keluar nembingi-bingi ketemu Rasulullah menggimak, niki mawon juga Allah sowan, kenyekapi kebetahan dengan injang-injang. Di gelombang penjahit putra pinten benti mangke dipotongi dijahit pisan jadi kuku beras sakun pinten benti masak dalu niki nginjang untuk persiapan hari raya Pak Kiai mboten jajal kula matur nuwun sanget kalih Gusti Allah li Gusti Allah liwat Rasulullah ngendikan kula nyekapi jenengan mboten dipun kandhani Rasulullah kok mboten ngerti niku sebab cinta datang Rasulullah dipun syafaati Rasulullah wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muktahimi senajan pun sedo Rasulullah nyafaati umat sing isih urip kebutuhan dicukupi kabeh gara-gara dipun syafaati Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam muga-muga kula njenengan pikantuk syafaati kanjeng Nabi sehingga kebutuhan kula jenengan dipun cekapi dening Allah Subhanahu wa taala. Samet dunya tumugi akhirat. Samet dunya tumugi akhirat. Kita duriyah saleh lan salihah. Muga-muga pinaringan husnul khotimah. Amin ya rabbal. Niku kitab namanipun Misbahul Dholam fit tawassuli bi khail anam fil yaqadzati wal manam. Kula pas haji Suwan Said Muhammad disangoni niku. Kula setiap maca nangis. Setiap moco cerita asik mesti nangis. Buat sakit cerita pun buat tadi tu. Saya asik ye cerita tu asik sedoyo ni tu. Asik sedoyo. Semoga moga cerita mengkata nikau nyafati kelonjengan bangge sehingga ada tambah rasa mahabai pun datang Rasulullah kelonjengan supados pikanto syafaat Rasulullah. Amin ya rabbal. Niku Rasulullah mesito bangge. Masya Allah pun sito. Maklum panggih niku pun situ. Masyaallah. Kathah sanget critanipun. Onten malih teng kitab niku. Pas onten tiyang haji, kendekan sangu jajal. Susah banget. Masyaallah. Biyen ora tansur barang. Muga kiai-kiai pun niku wong sahibul muruah, perwira, arek njaluk ya ora wani. Kendekan duit suan nang ngersani kanjeng Nabi teng sareyanipun ya Rasulullah ana dhaifuka kula tamu panjenengan ya Rasulullah keterasan sagu kula bin kharijil bilad saking luar negeri gek duit kula telas kula janjuwun sinten malih ya Rasulullah kula namung ngadu dhateng jenengan ya Rasulullah ana dhaifuka fakrim ya Rasulullah kulo tamu jenengan ya Rasulullah mulyakno kulo ya Rasulullah ya Rasulullah ngoten iku juga nganti ngeliep les ngoten ngimpi ketemu Rasulullah salaman wae duit tangi turu duitnya nang tangan jajal Masya Allah niku karena betul-betul cinta datang Rasulullah SAW Rasulullah nyafangati teng donya nyafangati nang akhirat nyafangati leres ketika dipun membusiri wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muktahimi kados namung semanten atur kula senajan sithik muga-muga manfaat senajan muga barokah senajan muga-muga saged napa nggih masuk dalam hati kula jenengan sehingga kenyengan saged cinta datang Rasulullah sampun dunya tu akhirat wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.